Jumangkah anggro sesumbar tepuk tangan. Wah. Lho. Iya. Kandhane bar kok tepuk tangan. apik aku. Baleni Ini angkung ket sore gak enek wong tepuk tangan lho. Aku agak pisan langsung Jumangkah nek. Jumangkah anggro sesumbar lindu bumi gonjang kanjeng kumaludo kadya guntur ketok umu pingkang jala nidi mbak lumembak banyune kumambang tuhu sang Wisnu Bathara arsa hang klebur bumi Laras Purwodadi ngeten iki, Pak. Oh iya. Iki Tepuk tangan, Tepuk udah tangan. gareng jasa. Aku. Saya pundi? Saya kula napa Pak Sigit? Saya gareng. saya gareng. Gareng saya napa saya? Saya. Gareng saya napa saya? Monggo keinggal diberangkat nih. Mboten sios. Mboten sios budal. Ya sebabnya Pak Mudin mules.